Yana maliking lono Gatut kaca gatya yen ana kongkon newen netranira Garuda Mangkara ngaelongono patining sang kala bendana ngelengono patining kala bendana beladalah sampai kaget wong kaya aku tekon nang kene kudu metu wenteng ae ngono are. Hei, Satria. Enggal ngaku. Sopo sliramu? Yen sliramu durung tebung karo aku. Ya aku putra Pandhawa Raden Gatotkaca. Gatotkaca. Iya. Sliramu patih negara Ujung Gripik. Patih Kebo Gumarang. Bener sik. Perkara digenano. Kok dadak Gatotkaca sugih kendel kumawani? Jejeg aku saka mburi. Nganti aku tiba njlungup ana ngersaning Ratu Ngamarta Puntadewa. Aku mbok seret metu ana majaning alun-alun. Prapta alun-alun aku mbok ajar kaya ngajar aja kaya dosa kaluputanku apa? Ngaratenono. Wong ditempiling wong iku merga swarane sing gak bener. Wong dirangket dilebokno pakunjaran sebab tumindake sing kliru. Ananing sliramu tak seret tak ajar ana madyaning alun-alun. Sebab anggonmu matur ana ngersane wa Puntadewa ora duweni trapsila, ora duweni sopan santun. Ngareping ratu, ngareping para punggawa kang pindu sowan gesak kareping dhewe. Gatotkaca. Patih Kebo Gumarang kaya ngopo? Ngertenono. Aku napa dawing ratu? Dina iki aku kudu mboyongi Dewi Sri menyang negara Ujung Gripik supaya sanding lawan Gustiku Sang Prabu Nila Taksaka. Yen Sang Prabu Nila Taksaka bisa nyanding Dewi Sri, negara bisa waya jati, Jatiwuni murah sandang murah pangan. Dewi Sri wis gak manggon ana negara Ngamarta. Daliya saka papan kene tak gledah negara Ngamarta. Bisa gledah negara Ngamarta yen bisa ngasorna kridaning Raden Gatotkaca. Yen mrapa pangedananira ana satriya nentang perkara ing majaning Tegal Kurusetra. Keladuk ucaping Gatotkaca. Cedaning Gatotkaca keping jajal kasekdaning Patih Kebo Gumarang. Iya. Gatotkaca. Ora enggal mbok pasrano. Dewi Sri marang Patih Kebo Gumarang kena tanganku jelas mrapat sirahe Gatotkaca. Awas lo. Aduh. Antep tangane Gatotkaca. Aduh. Aduh lo. Kaya pecah siraku. Ayo. Jare ngejak perang kok kelesetan yo. Lara aku iki.
nek ngono maju tandiyane karo kaca ladalah nek ngancaku kalah musuh kak kaca ganek pitungan donya iya kebo gumarang lo paco paco lo paco jotos prapat siramu jajal sepira tebing tanganing kebo gumarang awas awas lo wis pecah siramu gak lo wis hai lo paco lo dodok dadamu rontok igamu kelakon tak ungalno dadaku awas iya ae gak opo-opo parat lopes lo paco lo parat lo Weladalah parat awas hai lo lope lo iki paco Allah paco lo maneman
kenek disangga enteng tandanging Gatotkaca tak jotos mender tak duka mender dadak rai kesikut ya Gatotkaca wong perang kena den pasakno kaya sata yuda sata tegesing pitik yuda tegesing tarung bedhek tarung geden jalu geden ngabluk yen sliramu bisa banting wong kang sepisan sing padha kurang kebat lesan kecandak pate kebo gumarang sebetho bantala layang jiwamu awas ladalah kebo gumarang ai lo baju maning durung rumasa kalah rumasamu kalah iya rumasamu kalah aku ya las aku nek wis kadung senggahi sinden-sinden ngono wae tambah sehat tambah kuat aku temenan aku nek kadung ngene ngejak perang ya apa perang dugangan ah rumangsamu gawe iso perang jomplangan ayo maju tandyono Gatotkaca nek mang aku kalah rungokno iya nek mang aku kalah wis tak titeni pranging Gatotkaca maju awas kebo gumarang oh bagus wis Allah lopes las rumasamu njlungup gak wis tak titeni perangmu awas wis belas gak krasa lepas ya sungkan teko ngarep teko mburi iso tak gak perang teko mburi perang kudu madhep gak oleh perang mungkur gak oleh tokno kabeh kasektenmu Gatotkaca apes tak saut Gatotkaca lopes rapalone jiniro epe tuwi teterono kalening poyo pindho
benda jeneng sing kalanyo reko dedali sing kalanyo reko dedali jejak Bantala embal kaping 3 minggat dirgantara risang Gatotkaca ingkang dipurapal aji Apituwi apa to dayaning aji Apituwi yen Raden Gatotkaca sampun ngrapal aji Apituwi raganing wujud waja irung tatah pundak klewang driji gunting penitis epek-epek pacul bentering otot kawat balung wesi song-song gegala sareng Raden Gatotkaca sampun ngrapal aji Apituwi tandange Raden Gatotkaca wonten pelagan peperangan gumbira-mbira kaya bledek tinebak blis matrape Gatotkaca jire getih wedi mati iya enak perang ana madyaning alun-alun dadak ngilang saka papan kene cetha Gatotkaca kalah tak gledhae tak boyongi Dewi Sri menyang negara ujung Gribik wis apa nyambri nyamber teko ndukur sak umpama manuk cik gedene manuke sapa sakmono gedene dumane iki manuk gedene kok ngono temen kok siak-siak ngene lo
Garikaca. Gatotkaca. Hei. Julna aku Garikaca. Tak botol. Jangganing pati Kebo Gumarang. Botol siramu. Julna aku. Ape. Ape. Pejah Rekyanapati Kebo Gumarang ewet dipun krodha ngrap saking Dirgantara dening Raden Gatotkaca. Jangga dipun tigas ngangge driji gunting penitis tigas jangganing Rekyanapati Kebo Gumarang ludira muncrat saking jangga. Gelang-gelang Rekyanapati Kebo Gumarang kocap kacarita ingkang pilujeng langlang wonten Dirgantara. Sang Prabu Nilotaksaka ngungkuli alun-alun negari Ngamarta. Mangertos Kebo Gumarang gelang-gelang mendhap saking Dirgantara. Sang Prabu Nilotaksaka jagat dewa Bathara ya jagat wasesaning dewa